gawe wirang bisma yo iya yo ae yo yo ya lok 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 lok
ê ơi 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 yo hay yo ê ê ê ê đó yo hay yo ê ơi ê ơi ê ơi ê ơi ê ơi yo hay yo ơi yo ơi ê ê ê đó ê ê đó ê lóc lóc dạ ôi dạ ê ê ê dạ vô ôi dạ ê ê ê ê ê ê vô ơi ê ơi ê ơi ê ơi ê ơi ơi ê ơi ê ơi hay vô
ya makarya ngangkat karyaning praja murid Kertaraharja. Yuk lanang budaya muda So Kaya oh ah ayo iya iya iki gara-gara inu ya iya kowe ngetutke inu ora apa-apa siapa ke Pak Dukun Selampret, nyampret, gembung, gembung, kunang riak, ketipan, ngembang, kunang loro tersendrah, selampret nilak, ajaran ke panginyoman, tana mitra reneo, kaya wakah jauh dadi, pagap-pagap, bujang dano kalian nembak, wejang kokak, dungan rayang, ranyoto, gawe gembira. Iki bebas, sedulure melu dadi entuk. Entuk ya nang. Pokoke kabeh sing tukang penjepat rungokno 3 lagu iki do melu dolanan. Ya kancaning sisih gembira, alira blera banyu ning segara. Angrian numpak prau layar, ing dina Minggo napari wisata ben do galapan sik. Alan prawane wis rengah, biak-biak banyu pinalang, ora jemo-jemo karo mesem goyang, ngilangake rasa longgra rasa, adi cawe mas jebul wis sore, witeng kalapa katon ngawe-ngawe, prayogane becebak diwae. Lah, iki mulai ya. Woi. Neng sisih kidul tanah Jawa dumununge, ana sekarang nyata gedhe ombake, gulung gumulung ora kendhat sabun maya, ra ana jemo kang nyata manis sembrana, kreta kencana dadi titihane, pasurya dewa ra ana kendhate, katon sumunar uga nyang semake, ora angger dewa bisa mesthekake, ora entuk tumbal aku ganti ora entuk tumbal kok sik dilik ganti ora ana tumbal siji-siji to iki Allahumma sholli wa sallim ala
mbok ira kembange apa kembang jambu kembang jambu cacahe pita kembang jambu kembang jambu cacahe pita sing pitu marang urupene bener anggonmu mako mbok ira kembange apa ora tok mlayu kowe leriler tandure wasu milir tak ijo raya-raya tak sangga temanten anyar jangan panana blimbing kuwi lonyo panana kanggo baso tata tira kulinter bedane pinggir tondo mana drumatana kanggo sipemengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surak iya lah topik wis teko wis ben topik piye membahagiakan toh heeh aku pokoke nek arek tumbal ya ora bahagia masalahe
pirang pismo eman eman wong ayu yen to nganti mong digawe lara wong yen lagi gandrung rapati meledas gunung wong yen lagi kasar rapati barang nuklir najan ora duwe duit direwangi kredat-kredat carene wis jodoh karo siji ku amprong wong ono wong yen lagi nyanyi rapati lagi inflasi wong yen lagi kepikat rada duli nyamat najan ora duwe duit direwangi kredat-kredat carene wis jodoh karo siji ku rong wek sapa mak ireng bangir ya duweku lambe tipis wek sapa lambe tipis ya duweku paduk nonong nggone sapa mak paduk nonong ya duweku cinta iki nggone mak medine ana sing duwe dan manut sindene ana sindene rong alusan rong ditambani masalah yo